nduk Mi? Alah goleki Pak Dewa, jerene semayanan enteni Yahmene urung teko-teko. Wong kok kaya gatel jerene nyelesakne masalah, dinteni Yahmene kok ora ndang teko-teko ki sida apa ora? Wong kok lincah-linci kaya ngono kandhangane sik. Wis ta nduk, rene yo. Kowe iki lho, wong ayu, omongane kok misah, misuh ngono. Ya mbok menawa lek omonganmu nyelot apik sok oleh jodoh sing luwih apik ganteng timbang sing wis. Oh, sik to, Pak. Sampeyan iki lho, kok ngomongi aku entuk jodoh sing apik. Sing apik cek tak tinggal arep tak baleni aku cek tak pikir-pikir. Oh, kandhani wong tuwa ki sing manut, nek gak percaya ya wis sak karepmu wong wedok ra kena toto. Wong kok mau nuturi ae, kabeh-kabeh mau nuturi ae. Ora ngekeki dana, mek nuturi ae wis kene iki budrek ra duwe dana, kekurangan dana, kok malah nuturi kok. Halah, urip pisane kok kaya ngene ta ya. Sik, endangane Pak Dewa. Mbok menawa ketok wajahe. Gek endi menungsane iki kok ora ketok-ketok. Semayanan wis setahun punjul, Yamene ora ketok-ketok. Ndek ngijine tepat waktu. Aku sing tepat waktu kono sing molor kaya kolor ijo. Endi menungsane iki kok ora ketok-ketok. Jerene arepe ngewangi aku, ngurusi aku karo lananganku karo si Kunyuk. Yamene ora ketok-ketok. Loh, lah kae ketok irunge kae wong kae kok kidul kae. Nah, ngono dinteni ket mau ora ketok-ketok. Ya, tak cedekane. Muga tekaku ora gawe ngresulane Temi. Ya bot-bote ngangkat bocah nakal tak dadekne cah apik. Ya sing sabar iki urusan cek akeh. Sik Mbak Temi ya. Sepurane ya. Yes. Saiki aku wis tekan, Kek, bareng aku wae. Harus sing sabar ya. Dadi iso Yamene cek pas gedhe dirunge. Mbak Temi ya sing sabar kok. Selamat ya. Pangestu. Ngene. Iki engko tak terne ning gone sapa lananganmu iki? Si Kunyuk kuwi lho. Kunyuk. Ono yang ganteng ndak umum. Ya muga-muga iso dadi dene ora ya wis diserahne karo sing kuwasa ae pancene jodoh kuwi awake dhewe ora iso maksa. Ya wis, bareng aku. Ya. Ya, ayo. Jane motormu genian to dikai kenan bare begagah-begagah. Ya apa-apa sampean ngantuk ya ora iso kang tulikan iki ngono. Ya syukur lah ngableki nyang ngarepmu aku seneng. Lek nyang mburi kudu tak ling-lingi iki to ya. Oh, dasar kita Weh, urung-urung kok ya wis nyenggaki to ya. motore yo kaya ngene. Ya. Berjalan. Masa ya pundak ya sing kok lek tiba apa piye kono lho. Halo Pak Tri. Sama kok kaya Temi lho. Kaya sapa ya kayak Pak Dewa apa piye? Ora nyapa-nyapa. Kaya kok Temi. Oh iya bener Temi to. Lha kok gandeng-renteng karo Pak Dewa. Oh, lha wong kaya ngajar jarene kon ngenekne Tunyuk, lha kok tibake malah gandeng karo Pak Dewa. Wo trelonte. Kok mau sijine waleh titik ngono golek liyane wonten ya lonte. Oh, trek kurang ajar bocah kaya ngono kuwi mau. Jarene kuwi lek kaya ngono kuwi lemar mareni perbuatane tibake perbuatane panggah kaya ngono. Oh, aku ki jenenge tangga, aku jenenge lagi le Pak RT le tapi kaya ngono kuwi terus jenenge rusak pager ayu. Karuan rusak pager alas timbangane rusak pager ayu. Oh tak telpone jajal. Bocah kok kaya ngono. Halo. Halo. Ora diangkat-angkat to iki. Oh iki diangkat iki. Nduk, Temi. Nyapa iki? Nyapa? Pak Tri telepon Mas iki kosek-kosek. Pak Tri
RT to? Kok sik dhisik. Halo, Pak Tri. Nggih. Sampean ki lak liwat nggenku kok malah ora mampir nyapa to, Nduk? Lene guntingan karo Pak Dewa kok asik-asik rumah saku wae. Kowe nek perlune lho, aku ki sebagai RT lho, Nduk. Lek nek apa-apa sampean ya aku ora katut-katut. Mboten ngoten Pak Tri. Kula niku bimbingan kali Pak Dewa namung badhe nyelesaikan masalah kali si Kunyo. Mboten wonten napa-napa. Jenengan pun salah paham. Mengke nek kabeh salah paham, kula tambah bingung. Aku ki ya kudu ngerti lho, Nduk. Sebabnya aku ki minangka dadi RT, dadi kudu ngerti masalah tangga. Terus sampean ki karepe piye? Lah dadi sampean ki aja mek munat manut molane kok kapan-kapan aja sampean ki terus ngono ae. Dadi wong iki ngati-ngati. Terus saiki masalahe ngono kuwi kudu aku ngerti kudune. Kok sik to Pak Tri. Jenengan kok panggah salah paham. Kula niku kalih Pak Dewa namung dibantu nyelesaikne masalah niku masalah kalih Kunyo niku. Jenengan pun salah paham. Sik Mi, saiki sing penting awakmu bali dhisik, engko cetukno aku. Engko lek nganti awakmu nek ngene-ngene engko RT-ne katut ora penak. Tur dasare awakmu lek nek apa-apa aku wegah ngwehi surat aku. Lek masalah surat menyurat niku memang kewajiban jenengan sebagai RT. Wong ya wis tak kei esek-eseke kok arep ngekeki surat aku piye karepe RT iki. Nggih to? Mboten mawon, dadi jenengan pun salah paham kalih kula. Nggih. Mengke kula mriku. Wis to? Niki beres masalah, beres urusane kula. Kula OTW mriku. Jenengan standby mawon teng griya. Nggih. Nggih, pun to, kula tak beresne masalah riyen kali si Pak Dewa, sing penting si Kunyo ki mengke beres, kula mengke OTW mriku. Pun nggih ngoten mawon. Nggih, assalamualaikum. Mbak Pak Dewa. Urusane sisi tok urung mari, sing sitok wis nyelani ngeten iki Pak Dewa. Ya ora apa-apa minangka RT, Pak Tri iki bapak RT ya penting to. Ya rasa seneng to. Dun kene toko pangkat ngetapel. Kayaknya tau mak pelukismu iki. Pelukis muri iki ya kene iki. Oh iya. Enak apa ora iki wonge? Enak to mestine. Delengen lukisan sesuai karo sing tak pesen. Masa lali karo wajahe. Ayo didelok. Kok kayak wajahku aja iya ya? Kilo dengan ye nek pancene sampean setuju kaya sing tak janjekne kae piye Apik lukisannya aku cocok. Senajan wajahku kaya ngene iki dilukis ternyata ya cantik ya. ya bukan kuwi permasalahane kaya sing mbok lakoni sampean apa panggah ngurusi Kunyo apa ora? Ya tak pikir-pikire dhisik ora iso langsung nentokne ngono kuwi. Sik to Pak Dewa. Jaremu aku arep mau kene Kunyo, lah iki aku kok malah mau hadiahi lukisan. Terus piye ceritane iki tapi aku kok ya cocok karo lukisane. Apa piye? Mbak Temi kan aku tahu ngomong nek sampean gelem insaf Ya. nglayani dadi wong nakal insyaallah aku gelem ndampingi sampean nek sampean cocok lho piye terus iki ya minangka hadiah mbok menawa sampean setuju Ya wis ngono ya ora apa-apa. Tapi kudu diberesne siji-siji dhisik. Mosok kabeh lanangan arep tak gandeng. Lah kayak mau Pak Tri ya wis telepon aku ngono kae mau. Aku ya ora penak karo Pak Tri, Pak Dewa. Sik to Pak Dewa. Aku ki gek jek duwe petong karo si Kunyo. Lah engko lek kabeh tak semayani, aku yo gak karo-karuan. Lah ngono kuwi apa wis mau pikir tenan.
Wong sampean ki lho ya playboy, bercap kaya ngono. Sampeyan yo gonta-ganti wedokan kaya ngono. Ya takoni Mbak Temi, aku pancen gonta-ganti pasangan ning yo ora ngawur lek ku milih. Lah iki minangka ide minangka kepinginan mbok menawa sampean iso insaf iso mareni anggonmu duwe gawean kaya ngono kuwi minangka genggek, aku insyaallah bakal arep ngopeni sampean. Lek ngopeni tok ora apa-apa, pokok ora njaluk ijo lho. Ngopeni tok mekan. Ya maksudku ki ya ngopeni mbok menawa gelem tak dadekne bojo kaloro sing keloro. Bayo, bojo keloro. Bayo. Sik penake aku petongku karo si kunyuk kuwi tak selesaigne dhisik. Baru petong karo sampeyan. Wis bojo keloro ngengkel. Oke. Ngene lho, Mbak Temi. Yo gurguyon wae. Minangka aku seneng karo sampean iki tak pesenke lukisan. Dene sampean ora sarujuk, ora setuju, tak wayuh ora gelem, ya ora apa-apa. Wis iki minangka sampean iso insaf bakal tak hadiahi lukisan iki. Sing penting ora sida njaluk ijol to? Ya wis ku petung mengko wae ya. Oke. Ya wis. Wis. Gawanen aku tak petung karo Pak Muri ning jero. Oke, sip kita gawane. Kok yo angel lek nggawa iki? Ayo Ini diangkat. sik ewangi ya. Gini. Aku tak petung karo Pak Muri sik. Ya, tinggaknya nang motor hati-hati utawa ngenteni mobil ya, dilunah. Aku tak bayar sih. Alhamdulillah siji bapak siji wis tak atasi minangka LSM minangka wong hidup di masyarakat merasa seneng yen bisa ngentasne wong sing duwe penggayaan nesta iso dadi wong apik-apik. Ya mung guyon mbok menawa si Temi gelem dadi mbok enom. Temi. Nyuwun sewu, Pak. Ngapunten ajine pangklet. Grane Pak RT Wakil napa niki nggih? Oh, bener, Mbak. Iki omahe Bapak ya lah. Oh, nggih pun monggo matur suwun. Ya. Oh, bener. Permisi, assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, niki napa leres griyane Pak Wakil? Oh, nggih, tapi kula bapake. Berarti napa ta niku? Ana kepentingan. Nggih, Pak Nggih. Wakil teh pundi? Oh, niku lho tasik medal tasian. Monggo pinarak mriki, monggo. Nggih. Nduk sampean kok ya seno, apa ora basa piye ya? Nggih, Pak, mboten napa-napa, malah sekece mboten usah basa. Heeh. Terus sampean rene iki goleki Pak Wakil iki ana kepentingan apa saja kok kesusu-susu ngono sampean iki. Ana apa lho? Ngenten lho Pak, kula mriki wau niku madosi Pak Waket. Soale bapak niku pen 2 minggu mboten wasul. Terus enten hubungane kali Pak Waket. Maksudnya kula niku hubungan kalih tanggine Pak Waket ngenten lho sekitaran mriki terus e. Oh, ngono to. Nggih. Terus bapak sampean ki asmane sapa to? Pak Dewa, Oh, Pak. Pak Dewa. Nggih. Oh, aku rumah saku ki ya kaya kenal ae Pak Dewa ki tahu aku roh ning ndi ya.
kaya goncengan karo Mbak Temi. Oh, masaku lho iku. Lah, nggih to, Pak. Ya jajal coba, lah aku nggak ngerti permasalahannya, mulane yo engko lek cedhok wae utawa bapak sampean ketemu nek kudu takoni api-api gitu. Halah, Pak, jenengan mboten usah ngapusi, Pak. Mboten usah nutup-nutupi. Jenengan lo semerap bapak goncengan kali Temi. Saniki ayo, monggo perni kula teng griyane Temi. Ora lho, Nduk, saiki ngene lho, Nduk, saiki aja nesu-nesu. Wong sampean ki wong ayu-ayu kok lek ilang ayune lek nesu. Saiki ngene permasalahan iki. Engko lek aku ngantek ning Mbak Temi, terus akhirnya aku piye? Aku dadi wong tuwek, ya ngono kuwi kabeh disersane. Sing apik, dadi sampean ya aja gampang-gampang marah dhisik. Dadi petung. Ya sing apik iki ngene lho, Nduk. Lek rono kuwi ya kalem-kalem sing sareh. Sampeyan iki kudune ngenteni Pak RT, aku no bapake Pak RT. Dadi aku ora berhak terus terang, ora berhak tenan dadi ngenteni Pak RT. Sak waya Pak RT iki wis mulai sampeyan jak rono disersakne perkara iki. Dadi Pak Dewa aku ya wis kenal karo Pak Dewa, ya kenal karo Temi ya luwe-luwe kuwi tanggaku lho. Dadi sampeyan sing ngati-ngati aja gampang-gampang sampeyan marah dhisik. Petung sing apik kuwi lho. Beh wong tuwek kok angel, Mam. Pun saniki ngenten mawon jenengan videone kula, videone Temi pundi ya mengke kula mriko ya, Mbak. Oh ngono, saiki rene Nduk, sampean ki bablas rono kok sampean minggu kiri, lah kuwi baru teko ngene Mbak Temi. Nek tak boleh aja ngarep tukaran ya Nduk. Nggih, monggo. Bocah saiki kaya ngono kuwi yo kerase bocah saiki. Yo bendolak nyego bocah ngono yo dadi ayeme dadi apike aja sampe gambang gembra, aja sampe dadi tukaran. Aku wong tuwek-tuwek lak ngantek tukaran kok ngatur-ngaturne sing tuwek kaya ngene iki. Yo muga-muga ngati-ngati tak suwune nek Gusti Allah. Lah iya lho. Lah wong mek ger dikeki lukisan lho karo Pak Dewa aku ki. Gek njeblang krah apa lukisan wong butuhku dhuwit. Menungso kaya ngono. Kon nyewangi gawe omah aku entah mek dikeki dhuwit 2 juta iki gek gawe apa 2 juta iki. Tinggal tuku permen lek kopiku kurang. Wong jarene sugih tapi kok kaya ngono. Gek sugih apa ngono ki. Kaya ngono aku kon mareni lek ku dadi genggek. Lah wong jaluki dhuwite wonge mek nganu kaya ngono ki alasan ae. Sugih jarene, sugih cap gatel apa piye dijaluki dhuwite mek kaya ngono kuwi. Kaya ngono playboy. Kok ya gelem ngono lho lontene iki lho. Apa mek ger dijanjeni tok marem ngono kuwi ya. Ja, telpone menungsane mbok menawa keneng. Kaya mek tatu-tatu tok, kayak menungsane nendi iki. Jerene arep mara ngeteri dhuwit. Kok ra sida. Kaya ngono jerene aku kok kon insaf. Danae kurang-kurang. Panggah tatu-tatut, apa penake tak golek pasien ae. Menungso sitok iki dijagane ora keneng. Lah, panggah iki piye to iki karepe? Tenanan apa ora arep mara iki menungso sitok iki. Permisi. Mbak Temi. Mbak. Kayak nindi lho wong iki. Oh, lah kae apa? Kae sapa bengak-bengok kae menungso. Ndayah ning omahe wong kok bengak-bengok dipadak ning alas ora duwe sopan santun ae. Jenengan to, Mbak? Sing namine Mbak Temi. Iya, Nduk. Anak apa Cahayu? Walah layak. Saiki ning ndi, Bapak? Lah sampean ki sapa? Lah, kok sik. Lah sampean ki ndi, Bapak? Sampean ki sapa kok bapakmu sapa? Pak Dewa, aku anake Pak Dewa, moko sampean enggak kenal. Sampean iki anake Pak Dewa. Nanti saiki Bapak. Pak, Bapak. Kok sik. Saiki pikiran nalar. Apa mungkin bapakmu tak delikne ning omah sing setengah jadi? Wong bapakmu iki lho karo aku ya ora ana hubungan apa-apa. Halah wes, aku gak percaya wes, tak golekane. Jajal golekane sing makan. Pak, Bapak, enggak usah ndelik. Pak. Yo, enek apa ora wong sone? Boleh ono sampe teko len semut. Halah, wes, paling sampe ndelikne. Aku gak percaya.
Nek percaya golekane ning tempat sampah bapakmu. Nek ndarani sampah. Malah paling ning kono. Pak. Bapak, metu Pak. Pak, enggak sandele, aku roh. Oh, bocah niku mae wong kok bengak ae. Ora duwe sopan. Aku sing genggek kaya ngene jek duwe sopan kok. Kae nek bengak ae kaya ngono kae. Lah susi yo tak pikir kaya bapake, wis bapake ruwet, anake yo tansaya ruwet. Angel musuh wong ruwet iki tak njajal ning omahe Pak Tri mbok menawa reteku wis teko, tak njaluk solusi sing genah ngono kuwi ya.